Aneh kadang awal jus itu yang paling repot di awal jus lima berkuwal musonatu menanisa itu ataf neng kurimas alaikum ummahatuku babanatukum terus wa akhwatukum terus wal musonatu menanisa jadi gue Rai so cerita malah nih gue nggak cerita koi tiang tapi tkb gue iku ini gusti wali nih hakim nih, nih. wali hakim bem, mono bucu nih gue udah beli neng kau nikah gue orang nocaran nih kan orang bucu neng Indonesia kan gak orang nocaran nih Lah nak ronda gampang carane nggih to iki. Sahid loro supir taksi celuk, tukang babu celuk, sahid loro, hakim muhakam mbok kono lah pokoke <tuh> wong waline wis nglangkai beberapa nopo mar. Malah ngendikane nabi wis paling angel iku ngurusi bojone wong. Malah ngendikane nabi desa paling gedhe ku opo? Antuzania halilata jarik, zina bojone. Wo. Aja kok terus nak ngono. tapi cara neraka ya nak zina bojone wong sapitu tapi nak zina ora bojone wong sap telu <laughs> ora enem ngene sapa <sawain. laughs> pokoke tetep beda beda kelas Malah kasus tiga w sing kanguati ku masalah ini, bujo ini, wow. saya yang paling menyesal sekali sangat-sangat menyesal katanya sebagian PJTKI yang nakal, itu bahkan menerbitkan surat talak. Jadi kadang wong Arab-Arab sing itu enggak mau punya TKW yang istrinya orang. Mergo mungkin sedih kepentingan apa dirabi. Lah kadang, kadang sing nakal lu sampai mensyaratkan nak bojone wong di surat napa? Talak. atau ngaku gak bojone wong wah ya musibah tenan niku ya, ya musibah Kulon kan berkali-kali nggih ya, penelitian nggih ya, berkali-kali wawancara nggih ya, musibah tenan niku ya gara-gara hubut dunia cara kula kuncine hubut dunia munggo cawedok wedok iku ora ya, seneng duik, kan gak perlu ngalami gitu kan ya ana gara-gara ora ora bener ya, sing lanang kan ya, baru kae sing lanang ora bener kan akibatnya sing wedok wis pokoke komplek, nggih ya, masalahe wis kompleks ya. semono niku ora usah dijerok-jerokno tapi kita ngerti Ojo sampe ulama tidak menjelaskan. Nggih sing pokoke nek wal-muhsonatu minanisa iku gak ono khilae. gak ono napa khilae. Waladinate wong akeh ya remunak al-mushonati ing pira wadon sing muhson. Sing wigi. Al-afifati tegese sing wigi-wigi niku prilaku sing menjauhkan dari kemaksiatan. Wong sing adoh saka dosa kok dituduh zina kelawan zina. Semalam yakto mongkon ulir ana kakno sapa wong akeh bi'ar bati syuhada papat ala zina guna ing atasi zinane musonat diruyatihim roh langsung fajliduhum mongko jilita sira saban kabeh nuduh iku wahidin saka sampeyan-sampane tamani nak ing 80 apane jaldatan jilite dadi wong nuduh wong zina tanpa saksi papat iku kudu dijilit ping 80 dadi salah tuduh repot Orang riyen sopabot ya debat sampe Kanjeng Nabi. Riyan iki kathe sing bantah. Ya Rasulullah, kula niku roh bojo kula dikloni wong. Lha niku ora jenengan sepunti. Yo rake kudu tak jilit ping 80 wong kuwi nduh. Kudu disesi papat. Nek kula golek liyane sedeng bar ya Rasulullah. Nah, <laughs> <laughs> riyen zaman Sugeng ya sempat dibantah. Nak, kula golek seksi tambahan sedeng. Ora oh, aspoko anggar gak papat kowe tak jilit. Perkarane kekozaf. Jadi gue nunjuk nona hukum rajam sing ekstrim kemungkinan terjadi itu kecil. Tuh kalau video itu bisa direkayasa kan. Saksi papat kudu roh kabeh bareng. Kangelan kan? Kangelan. Iku nunjuk nona pangeran. Iku raka pengen no, no wong dihukum rajam. Iku saksi kok papat roh langsung. sing main tuduh diancam nak rade saksi papat. Malah sing ditutu ibeng biro. Orang pulau, lah yo. Jadi asli mulanya wong barat kadang keliru ngamati hukum rajam tuh ekstrim. Nah tekan uang Islam ya rasul jelasin no. kita kita jelas, no. Ekstrim piye uang akhir-akhir kasil Hukum rajam akhir-akhir kasil tau orang. Orang kasil kan karena butuh seksi binten. Papat. Padahal sing nginceng pertama kan sitok. Kudu papat bareng. Lah misalnya bolongan di gongin ceng sitok, rai rai sitok sitok. Kudu bareng loh paham <laughs> gak? lo, nah misalnya digebek, wis dicoplok syaratnya kudu roh pas ning jero. Lho enggak, teng kitab-kitab kan ngoten kan. Nak sekedar roh numpang kok ora roh mlebune tetap mboten sah. Pokoke seksine kudu roh. Kama yatkhulul ismit fil kahli. pokoknya kaya nopo, kono ane celak mlebune ada celak. Kudu roh langsung. Piye iki? Pokoke akhire ra sida ra sida men. Tidak ada yang menyenangkan. Anda intinya hukum rajam tuh bener ekstrim, tapi lah. Intinya itu benar-benar ekstrim, tetapi akhirnya tidak berhasil. Apakah intinya? Anda ingin mengharapkan hukum rajam seperti itu negara Islam? lah bisa. Misalnya saya ini menggambarkan, no, jika saya ingin mencari, saya harus Berarti tidak kan? Padahal di sana ada yang mencari. Jika dikerjakan, tidak ada yang menjawab, saya akan mencari. Tidak bisa. Itu tidak bisa. Kena Anda. Dadi sementing iso zina iku sing paling aman iki kok repot, napa? Kok repot. Ya tapi ngenunjukna nak kabeh. Lha lutune enak kuwe ora iso memastikan kuwe sing ditutuhi ping wolong. Pulo. Ora lara kuwe. Laporane ra dipercoyo. Pasque ditutuhi sing zina tenan ora keplok. Aiyoh. Mulane kados wingi, kita kudu iman bek yaumil akhir. Ora iso terus muni ngene. Kres akeanan sing zina ora sida dirajam. Lho kita iku percaya yaumil akhir. Nek sing zina ya ana hukuma-hukmane. Bolak-balik iku kliru wong kharib, wong kharib senenge donya ku seneng nang zina terus dirajam ngene-ngene. Lho kita percaya yaumil akhir. Misalnya ora kasil dirajam ning donya kan sing zina gak konangan kan dirajam ning akhir. nopo? Akhirat. Engko ya ora ana Lucu, wongkuara itu lucu parah parah sembuh bio iso di otak mono guvija oleh wongkuara itu itu itu, wongki toko misalnya kulo be jenengan, ono sing rati misalnya ras selesai dunia kan selesai nama, wong kase ku maliki yau mitindak sing hari pembah lasan, asali se menusoi bales bi balas birbalas adil gu raiso, misalnya kita di presiden niat ngerangkul semua kalangan sing urun akeh mesti sing ora bersih, yang sing bersih rapati urun. Lah ngono kok dadekno menteri rapati urun Si kok dadekno napa? Menteri. Bareng dadekno menteri rapati pati urun kan wis salah. Ora pati urun ya kok gelem ae kan ngono. Lah sing urun akeh-akeh iki biasane ya rodok nyerempet. Masalah. Lah ya artine kan dunia ku adil kan? Ora pati urun dadi gelem ya ora adil. Urun akeh tapi nyerempet subhat. Ya ora adil. Eh dunia aku mesti rai so adil bener sakit. Misalnya ke tiki Kiai geng ngonten, tiki Kiai gue sapi atil kang elan. Kue diudang wong melarat gelem terus, justru nak ke gelem terus wong melarat tuh nyangoni ini gue duit jatah tuku susu, bayi. Kulon nu fermawan, kulo nak disangoni wong melarat bung suge, ini coro kalu-kalunan, kalu wong suge, wong suge nyangoni lima ratus saya duit parkir, gue duit gue mangan setik nuna. Tapi nak wong melarat, misalnya Ruken nyangoni kue rompulai gue, duit beras iku. Jadi <tuh> <tuh> asli ini ubaya loh, sanggup dia melarat <tuh> Tapi <tuh> ragelum nyinggung. Poduangnya ini kumpul uang tuh. Lain orang soleh biasanya ramikir, yo sakit gini, yo semlarat buk grogoti lebah, bodoh angel, lagi kumpul uang bodoh angel, melani ke bawah latu akhirna, inasina, akton. Jadi wah umu siap-siap kata sekolah kuloh, wah ingkah nak san, fatohiru. gusti sudah bilang lho saya kalau rezeki saya ini khobisan ndak bener fatahiru harus engkau yang menesu cika bareng dene alamate rezekine tambah suwe tambah jember mosok pak bak qalilan sudah fakasirhu paling yang khobisan ya sudah fatahiru kurang <gurang> ajar Jadi, dadi dene sing nggo indikasi nggo nopo indikasi dadi indikasi ne kalau riyen mlarat ya sugih berarti ki sing bersih langsung nopo bersih Dadi eling-eling ya nuduh wong zina iku nek ora valid ini, malah dicilit sama nina napa jalda. Wala takbalulan aja nampa sira kabeh lahum kedue para napa seksi zina waus syahadatan saksian fisenilam perkara abadan ing selawase. Wis ngono dhekne kudu diimbargo omongan napa hae dadi seksi ora sah. Perkara nek tukang nuduh pamge dadi ki Quran, Quran iki ora seneng ana wong luduh-luduh kok ora seneng. Misale ya alhamdulillah kok aku sing lakoni zina, nak per to. Malah golek ayo alhamdulillah alhamdulillah. Barengan ora barek kuapoke. Cara imame kula seneng jilit tiang-tiang nganggur niku. Ba'laika temkonomono kabeh lumiyake iku alfas iku nak sing fasik kabeh. Dadi wong tukang luduh iku wong napa fa pasak liati anihim krana laeng lakoni kabeh utawa nekani kabeh kabirotan ing desa gede illaladhena kecuali wong tabu kang padha tobat sapelah dinan ba'di zalika kono-kono kabeh waslahu lan nglakoni pembenahan utawa nglakoni islah kaapian sapa ngake amalahum wong sing gelem ndandani prilakune fa inna wallahu ghafurur rahimun gedang singe puro lakum maring kabeh kozafahum eng tuduhane wong akeh rahimun melase bihim kelan kabeh biilhamihim fi ilhamine wong akeh utawa fatah ing tobat fima ing dal fabiha yang tahih fabiha maka kelawan tobat yang tahih dadi entek apa sifat fasake wong watu baru lan iso ditampa apa syahadatuhum kesaksiane wong akeh dadi wong nek tobat balik syahadae bali wakil lan den dawono latuk balu ora den tampa syahadah rujukan krana balek no bil iklan istisna ilal jumlat maring jumla akhir akhirati akhir maksudnya tiang sing nate salah Iku syahadai tetap radhi tompo. Jadi Allah nompo tobaté, tapi kesaksian ulang ke depan tetap orang di tompo. Jadi sebagian ulama dakwakan mergo istisna ilal ladina tabu niku buatan menyangkut nopo diterimanya nopo syahadah. Syahad. Jadi kulo suwon gey, kulo suwon boleh lewat ngaji niki kulo suwon gey. Masalah hukum-hukum niku atok salahnya pura timbang salah ngadili. Gey kulo seng nate roh nu Dawe ibnu Umar misalnya ngatain gey. Ibnu Umar itu sahabat, menangi konflik antara Ali dan Muawiyah, menangi beberapa tragedi. Niku anti bae hajat. Hajat niku gendo tenan sing mata ini Abdul bin Zubair. Tapi Ibnu Umar sering makmum hajat. Dia sering makmum sinten? Hajat. Terus sering kebodhon. Ibnu Umar ora ada budak kata, Riyen kan kata candalem budak. Niku anggere wis ketok salat itu di merdeka no. padahal budak itu kata kafir padahal bar sholat kok kafir meneh tapi harus merdeka, Ibnu Umar bisa mengendalik no. begitu seterusnya Budak waktu yang kafir ditawan terus didatik no. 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 budak zaman ini Suatu saat Ibnu Umar dilapuri budak-budak yang pura-pura sholat tuh sekarang kafir lagi. Berarti Anda tertipu. Jawab Ibnu Umar, inin khodakna fan khodakna billah. ben ketipu Allah, sing penting atas nama Allah. Allah iku pirsa, ati ku iku gak mentolo memperbudak wong sing wis sujud. Cek ora adile wong wis sujud kok tak dadekno budak. Padahal sing do sujud kuwe Umar ben kafir meneh. Ketika tahu itu Ibnu Umar tetep guju tetep alhamdulillah aku kebujuk, ambek asmane Allah. Artine kan atas nama Allah mereka pura-pura sujud. Berarti Ibnu Umar kebujuke krona Allah ta krona budak iku? Krona apa? Lah iku sirine niki penting kula terangaken, sirine kene apa Nabi Adam berdosa kok langsung diangkat dadi kekasih Pangeran. Thumma taaba hu rubbuhu fataaba alaihi Nabi Adam iku salah mangan wit khuldi, okay. Nabi Adam iku salah mangan wit napa khuldi. Tapi bar salah ning bumi langsung diangkat dadi nabi. Ngendikane ulama sirine apa? Akhirnya Nabi Adam ditakoki pangeran. Adam kuwi wis tak kandhani aja mangan wit khuldi, kok tetep mangan piye? Mergi iblis niku sumpah. Nggih napa sumpah. Sumpah wallahi inni laminal nasihin. Aku iku ngandani kuwi. Muni wallahi Fa wabayya ya Rabbi ma'adzu nu an ahadan min khalqika qa samaka bisma yakzib kula nate nyongkol tiyang sinten mawon teng donya sing wani ngangge asmane njenengan kemudian dia bohong dadi intine nabi adam percaya iblis pergo iblis muni wawohi. wa akhir Allah haru e jebule kebodhon wedi asmaku Pretikate ipune Adam ora krana godhane iblis tapi krana nama besare Allah malane sirine sumajadahu rabbuhu fataaba alihi wa hata merko in khada'na billah umpama kita ketipu ketipu be asmane Allah